Aduh Bukulun, lajeng menapa srana ingkang betah kula tindakaken murid saged lekas kula mestuti dhateng titising Sang Hyang Wisnu. Lan upamita Bathara Wisnu badhe nitis dhateng bumi malih lajeng dhateng pundi purakipun Bukulun. Mengko kowe bakal weruh dhewe, nanging iki isih winates wahyaning mangsa kala. Lho iki. Lan sejatine Anoman, waleh-waleh apa? Kowe duwe sedulur Bayu ingkang samengko uga maksih mapan ana ing Janalaka. Oh, mekaten. Dados sederek kula tunggil Bayu sak mangke tasih mapan wonten ing bumi Janalaka. Ya mapan mengkono. Lajeng sinten Bukulun? Kejaba Liman Situbanda. Gunung Maenaka, Raseksa Jajal-werka. Nanging ujug isih ana panunggalane meneh ya kuwi ingkang aran Bayu Nengkurat. Si Bratasena ya si Bimasena uga aran Werkudara. Oh, menika ugi sederek kula tunggil Bayu. Iya. Mula tak lilani kowe goleki sedulurmu sing aran Bratasena ya Werkudara. Lajeng titikanipun menapa Bukulun? Kayatan perbeda kelawan sira. Pengagemane kampuh Palembang Bintulu. Menawi tetelo mekaten lajeng kowe golek pasuwitan menyang negara Ndarawati. Ing kono ana Nalendra ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Saka pangira iraku ya ing kono sikra bakal ketemu apa sing mbok gayuh Hanuman. Padha ngaturaken panuwun Bukulun. Kalah. Wah. Semeplong rasaku. Wah. Jebulane aku sing duwe sedulur sing aran Raden Bratasena ya Bayu Nengkurat. Lan aku diweca Bukulun Sang Hyang Maruta supaya aku goleki Ratu Ndarawati. Kowe ana ngendi, Yai Bratasena? Manglono mangabetira Gending Marion Panesi Cakalaya yo nontono Panesi Cakalaya Mbok Sri Gading mladi sorga muning Bung ilahing awigna mastu namasidam Kakang Narada. Menawi adiku rumijing ing raka sithik mangudal-udal kawula napa? Nggih, sampun sawetawis lami Bathara Rama sinta menapa dene Lesmana anggenipun nate matur dhateng panjenengan ulun Kakang. Nak manuni nggih, lajeng katipundi kepareng Adi Guru? Mangko tonggir Rama Badra kawula nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Bukulun. Iya. Sayektine ulun wis udani mungguh. Apa to Kang dadi penemunira nalika semana anggonira kepengin njejegake adil miwah bebener ana ing alam padang iki lan uga anggonira kepengin males budisih kadangmu si Lesmana Murdaka. Mula nggih ulun kepengin minta pamawasira kula. Nuning nggih Bukulun, waleh-waleh menapa ciptaning manah kula kepengin nganyaraken lelabetan malih dhateng Mercapada. Awit menapa Bukulun? Senadyan to sampun purna nalika semanten anggen kula mbrubuh negari Ngalengka sirnaning Angkara Sidasa Muka parandene.
Dereng paja-paja purna nyatanipun tasih wonten tapak ing lelabetan ingkang dereng kula tindakakenan kula wales. Labet saking agenging kasetyanipun kadang kula Yayi Murdaka dhateng kula Pukulun ing mekaten dinten mangke kula kepengin tumedhak dhateng Marcapada kanthi sariraning wahyu kamulyan. Oh, mengkono nggih. Sinta kula wonten dawuh Pukulun sira uga bakal tumedhak marang Marcapada kawula nuwun inggih Pukulun. Lesmana mengkono uga kawula nuwun inggih. Lamun mangkono sira kudu sarira purba sejati ya sejati kang kapurba dening kapanging dat kang murweng dat. Garane mung kenceng tumening tumindak bakal nyedhakake barang kang adoh lan mbukakake kunci lawang kanugrahan. Wong kang duwe watak kandel bunder lan gilik yekti bisa tutuk sedyane. Nuwun inggih Pukulun. Mara gagi lumaku marang Astana Gada Madana. Ing kono ana cahya murup ingkang mijil saka ing Astana Gada Madana. Pilihen sapa sejatine ingkang bakal dadi wadahira kawula nuwun inggih ngestuaken dawuh Pukulun. Alah. Prakitong Pak Bolong Warudaya. Adik Guru. Kinten kula dereng jangkep awit. Menawi tetela mekaten lajeng kados pundi panyuwunipun Bathara Basuki nalika semanten anggenipun sampun dipun tulungi. Dipun sampurnaken kaliyan Nalendreng Mandura inggih menika Prabu. Gondi bojo nalika semanten. Nggih, Kakang. Basuki ugi ulun keparengaken mandhap sesarengan kalian purba sejati. Manjing wonten Astana Gada Madana inggih menika dhateng kaki Prabu Mandura Sri Baladewa. Kawula ngestaken dawuh. Menawi mekaten pun Kakang Krini lan Hamadyapada kula badhe njampangi andhaping kanugrahan menika Yai. Sumangga Kakang. Wang kunto kumpul atang gedhe kang sayonggong karo Tandang sulalir gajah sewu metok katani Rama Batmabit nenggih menika ta warnane Risang Arya Werkudara ya Risang Jayalaga Wahyunindya Risang Bimasena jengger ngrespateni kaya linteng Bima Setyana tutuk ing naga hanger gancang mawi gelung minangkara endhek ngarep dhuwur mburi wis bisa manunggalake kawula lan Gusti sumping pudak sinumpet wong pinter api-api balilu kaya jarating asem nenggih pupuke ngrawit budine Sang Werkudara pindha jarating asem panunggul manik ing warih kang anting-anting nenggih wening budine Sang Bima kalung naga banda yen krura tandang kridane kaya karosaning naga belang candra kirana bali bar manggis binelah tekan gendagane
kaya wis bisa terus njaba miwah jerone kampuh Polengdang Bintulabang ireng kuning putih miwah lancingan ingkang tinrapan porong ingkang ngadhapur sirahing naga mangka kancing sedaya mawa pralampita saking Sang Hyang Bathara Maruta wauta ngaglah prayitning kewa labet linglung enggalih dene rasa ngupaya ingkang ngrayi nenggih panengah Pandha Raden Permadi angger mangka panggugaing panen sigra mateka jungkal bener blabak pengantul-antul miwah Bandung Bandawasa anut keketeng raos Wilodatan mokal ana gunung den lumpati kang kayu kekayon bokah sempal kaparapal padha rata dadi marga sakala Wah, edan. Manik. Halt. Halt. Kontangoning samudra mangut tanpa bagut. Wah, edan. Wong mlaku kok ngawur wae. Wah, ana kethek putih bisa tata jalma kowe sapa? Aku Hanuman. Aku Hanuman. Kowe Hanuman. Iya. Apa kowe kok dadi gendring? Ngawu gawar ana ning kene kok dilangkai. Aku yen mlaku ora bisa menggok. Segara kali tak lompati, gunung tak langkai. Yen kowe wegah kelangkaan aja ning kono. Lho, piye to kuwi? Lah aku wit mau ya ning kene kok. Ora ngono. Tak sawang-sawang kok sandangamu padha karo aku. Kaya nganggo pupuk, kaya Jaratasem sumpingmu kembang pudak sinumpet. Kaya nganggo gelang Candra Kirana nganggo kuku. Kampuhmu poleng padha karo aku. Aku ya ora jarak, malah mbok menawa kowe sing madani aku. Iki mbiyen peparinge dewaku. Dewamu sapa? Bathara Bayu. Lho, jenengmu sapa? Bratasena ya Werkudara. Walah hatiku. Wah. Lah. Mapleng iki. Apa-apa kok ngampleng iki jane iki selak ngopo to jane iki? Kowe ngaku-ngaku dulur karo aku anggemu. Lho, aku ki dulur karo kowe. Tegese dulur tunggal Bayu. Sawangen to sandang aku. Jaman saiki akeh wong modho-modho. Oh, ora kok mergo kowe mbok menawa dadi wong ketrima terus aku ngaku-ngaku ya ora.
Mbok menawa tupe omahmu wis apik terus aku ngaku-ngaku wis ora. Iya, nanging kowe kok banjur kaya mengkono karepmu piye? Engko sik to. Aku ya duwe dewa, dewaku pukulun Bathara Bayu ya Sang Hyang Maruta. Bathara Bayu nate paring dawuh marang aku yen to Anoman isih duwe sedulur si Bayu Nengkurat. Ya kuwi Raden Bratasena ya Raden Werkudara. Lah kok madhaulah ketemu ana kene, di kowe dulurku, Di. Yen kowe ngaku kadang tunggal Bayu sejatine sedulur Bayu kuwi ana pira? Lho, pirang-pirang. Gunung Maenaka kuwi ya kadang Bayu, Jajal Werka kuwi ya kadang Bayu. Limang Situbanda kuwi ya kadang Bayu. Apa kowe tau ketemu? Durung. Mung lagi iki aku krungu dedongengane. Aja dadak dirgama sanggurungi, aku ki dulurmu. Jarene kakek Bayu ya tau cerita yen tono kethek putih. Bisa tata jalmu aku banjur eling jenenge Hanuman, nanging mestine Anoman ku ora mung cilik ngene iki, jarene gedhe banget. Lho, gedhe iki nek Triwikrama, nek ora Triwikrama ya mung semene iki. Ha nek ngadepi mungsuh mongko cocok karo mungsuhe. Lah kuwi mesti gedhe ning nek ora kanggo gawe kok gedhe iki terus nggo apa? Tiwas kagol. Iya. Wase kowe percaya ya, Di? Iya, nyatane sandhangamu padha karo sandhangaku. Iya. Ngerti ya, Di, pancen sing tak goleki kowe. Yen wis ketemu. Ngene ya, Di. Aku duwe gegayuhan mergo aku mbiyen suwita pukulun Bathara Rama. Mongko jaman Ramayana ku wis kepungkur adoh, Sang Rama wis murut ana ing Kasidan Jati kelawan garwane Dewi Sinta lan uga Raden Lesmana dulure. Lah, aku ki gumun. Dene nganti jaman Mahabharata kaya mengkene kok aku isih diparingi urip kaya mengkene. Mbok menawa Sang Hyang Wisnu mudhun menyang bumi meneh, aku kepengin ngaobadane Bathara Wisnu. Nanging dalane pukulun Bathara Bayu peparing marang aku yen to aku kudu suwita menyang negara Ndarawati. Di, apa kowe kira-kira ngerti prenahing negara Ndarawati lan kowe ngerti Prabu Sri Bathara Kresna? Wah. Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna kuwi kakangku, kuwi sedulurku tuwa. Kuwi anake wa Prabu Basudewa ing Mandura. Mula aku isih sedulur kenyer-kenyer. Wah dalah, Di. Aku saya mantep. Yen ngono pun Kakang larapno. Aku tak suwan sinuwun Prabu Kresna. Aku arep suwita ning Ndarawati. Wah. Ora bakal enteng sanggane wong suwita ing ratu. Luwih ewuh, ora kena minggrang-minggring. Pancen mantep lahir batinku. Ya aku gelem nglarapke kowe menyang Ndarawati nanging aku go njaluk ijol penjaluk. Kowe njaluk apa? Aku susah goleki adhiku Permadi. Yen kowe bisa nuduhke ana ngendi papan dununge Jlamprong, ora esuk ora sore aku saguh nglarapke kowe ana ngarepe Kakang Ndarawati. Waduh, Di, aku duwe aji sing arane aji penggandan. Tak ambune kowe ngetutno aku ya, Di. Mawiknam
Astana Gada Madana nadyan ta swasana seben sampun parandening kunana cahya sumunar ingkang mijil saking Nalendra Ndarawati miwah ingkang Rakanata Mandura Prabu Balarama miwah Dewi Lara Ireng ya Sang Bratajaya Samya Maha sing asepi ingkang ginantra jroning kalih muhung wangsiting dewa ingkang ngarsa ngandhapaken kanugrahan ingkang badhe tumedhak aning Astana Gada Madana ora kaya ingkang ana sak pinggiring langse mangka datan kawanguran yekti ana titah ingkang ugi manter tejane Hanyada lanang Sekung Brata Semedi nganti daya luwih mijil saking anggane geter ing antariksa amarengi wanci semburat merbabak ing brang wetan jagat kaya bakal padhang dening cahyaning purba sejati Sinta kula wonten dawuh pukulun titi mangsa iki ayo melu-melu netepi dharma aning Janalaka meneh kula namung tansah umiring paduka manjanmu marang putri Mbalon Cinawi Wara Sembadra denipun Kakang Manuksma marang anggaling Ratu Ndarawati semangga kula dherekaken Kakang pukulun mulat saking katebian rening ewa oyeng pambudi Sang Lesmana Murdaka ketang tresnanira dhateng kadang sepuh binelah panitise kadya kalih ingkang sajuga manjing angganing Sang Permadi ingkang mapan aning pining langse ingkang sajuga wadatira manjing mring angganing Nalendra Mandura Prabu Kakrasana Jawantah Kresna. Nggih, pukulun. Kita wis entuk kanugrahan wega saka Sekung Subratanira. Wahyu purba sesati wis manjan marang Wira Sri Rama. Entuk wahyu kok wadat. Kudu nrima nggih Baladewa. Nggih, nrima. Mboten kok menika malah wonten sederek ingkang ketingalipun mboten bares. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula ingkang ngrumiyini mapan wonten bedeng langse kala wau. Iki kadhimu Permadi. Lah, Permadi iki. Wah. Ah, mula to mula Siyadi wis entuk gawe. Pangestunipun Koko Prabu. Oh, Didi. Kowe mau kok ya wis nang kono wit mau ora kandha-kandha to Madi. Kancamu sapa Janaka?
namung Punakawan. Lah ndi Punakawan? Kirangan. Metu ra, Gong? Aku gelem metu nek dipethuk. Petuk denggelmu kuwi rasa metu. Petuk-petuk apa? Ngene ya, kan? Kados pundi pukulun? Tegese Wisnu wis wutuh ngene tumitah ning bumi ing Janaloka iki merga sumurpa Sang Hyang Suman ya dewaning kabagyan iki tumedhak ning Marcapada marambah makaping. Ora liya nggone netepi darmaning kasatriyane. Inggih pukulun. Lajeng manut petangipun Sang Hyang Bathara Wisnu menika badhe tumedhak dhateng Marcapada kaping pinten pukulun? Marambah makaping. Malah wiwit jaman Purwacarita mbiyen. Jaman Lokapala wis nitis buta Wisnungkara, jaman Maespati wis nitis marang Arjuna Sasrabau. Menyang Rama Wijaya, lha iki menyang Ratu Ndarawati. Mula sira kanggonan Bathara Wisnu ing prayana ngati-ati ya, Guys. Mangsa weruwa. Aku wis abatan sukma nalendring tawang gantungan Prabu Grodayitma. Aja padha lok kelangan. Loh, Di. Adikku menyang ndi? Iki mau kepiye? Sang Hyang Pukul Bathara Narada kondur makayang lha kok dadi ajimu ilang saka Pantulu kaya sinempana angin. Mboten sisah bingung. Kenging menapa to kok bingung? Lah wong nyatane sing arep duweni wae wong meneng wae kok ilang ya wis semen. Ayo nututi, Gong. Aku arep subuh. Agek jam 3 Dek, Lek. Neng. Kowe tak gawa menyang negaraku. Kowe sapa? Narendra tawang gantungan Prabu Grodayitma. Jebulana maling ngaguna layak to layak. Kowe iki piye to, Di? Wong aku digondhol maling kaya ngene kok kowe malah ora nyang-nyang. Kowe iki jane ngeboti apa? Biar tak tulungi nek sing ditulungi gelem nek ora gelem. Kowe glendang-glendang iki guneman karo sapa? Aku tulung ngono iki malinge. Wah! Wah, Edian! Wah! Hei! Oh! Hei! Bali kok nglentruk. Inggih. Kula kawon jebul
Wara ireng dipun beta maling ingkang ngambah gegono. Oh, maling ngambah gegono. Inggih cat ketingal cat mboten. Lah kok kowe ora ngrebut kula ngrebat nanging kula kawon Koko Prabu. Lho dingaren. Bubar entuk wahyu kok kalah. Wong kalah apa ya ora entuk. Lho sapa kae? Takala narpa Kresna tan tulasa nyakra ring Yayi Werkudara. Ya aku. Iki sapa kethek putih? Kula Hanuman Sinuwun. Wah, permati tak goleki malah wis ana kene. Iya. Iki ana ngastana Gada Medana. Adimu entuk wahyu peranganing purba sejati. Wah, inggih Kakang Mas. Kula pikantuk nugraha. Wah, sok nek mingkat meneh nganggo tatanan. Kethek putih iki saka ngendi lan karepe apa? Sinuwun. Menawi kepareng kula badhe nderek bangun tepang Gladiwanuh kalian Paduka. Ingsun Prabu Kresna. Waduh, Narendra Ndrawati, iya pancen mengkono. Menapa kepareng kula nderek suwita wonten ngriki? Sinuwun. Kowe kepengin suwita Ratu Ndrawati? Nggih. Iki lagi ana jroning pepeteng. Pepeteng kados pundi? Adiku dicolong Duratmaka ing ngambang gegono. Yen kowe bisa nemokake lan kowe bisa nyingkirake angkara murka lan nemokake adiku, bakal tak tampa pasuwitanmu. Aduh nyuwun pamit Sinuwun. Wis tak gawa meneh kowe, banggane permati sepira. Wis tak cekel kowe, setan kowe. Wah, monyet. Wah, bedas kowe kok ijek urip. Iya. Aku isih urip. Biyen negaraku kobong kawulaku entek merga saka dapurmu. Ciptaku kepengin golek titi sing Widawati ngiras pantes arep mlotot nyawamu, ilang nyawamu. Hot! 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 Whoa! What the? Waduh yo, mulai. Waduh kamu. Ayo, jaluk tak bleki. Aduh aku mulai nyang gunung ngurungan, mulya.